mesem mrengut pedae apa embang uyu susah pedae apa sendal putih tetep ora janji aja tansah duka nadyan aku kok tansih lae janji yo bareng anguti luhuring kagunan watone tumemer mesti kajenak yo ae mon si arane sayang ya sing sayo sirukan kuwi apa kuwi kembang bali sing tak puji aja korupsi mereka yang korupsi negarane yang ono kuwi apa ingkang bangke mento sing tak puji masih padha mergo yen Sabang di barat, merauke di timur, wilayah Indonesia aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, irian barat, irian barat, wilayahku irian barat.
Napa le, Truk? Gong piye, Kang? Wis kasembadan aku sak kanca sowan ana ing Desa Tasih Agung, Kadipaten Rembang. Iya. Ngestreni dawuh pangandikaning para bapa-bapa panitia. Sing kala semana keparing dawuh supaya awake dhewe nggelar kagunan mapan ana ing papan iki. Wah, ana pinggir segara. Iya. Lah pancen kahanane nyenengke. Nyambut gawe adem wah jan wis. Dinggo polah piye kok sarwa ora metu kringete. Ya ngene iki Kang Garing gumelare tasakuran ing bengi iki. Iya. Iki ujube sedekah laut lan sedekah bumi. Iya. Nyukuri marang nikmating bumi, nyukuri marang nikmating laut sing wis kepareng saben dinane kanggo makarya para nelayan. Mengkono ya, Le. Iya. Iki dana rasa kepara nyata, Truk. Nyatane anggone nggelar kesenian ora mung bengi iki wae wiwit tanggal 2 siji dhewe wis kepareng nglipur ana kene ndangdut kenarok. Wah, jan pancen ditumplak blak ana kene. Wis. Ya iki Kang Garing adile sing nyipta jagat ya ngono. Kesenian pirang-pirang digelar ana kene kabeh nyatane ya duwe penggemar dhewe-dhewe iso mapanake oh iki mirsani apa, iki mirsani wayang apa mirsani dangdut. Ngono. Sing baku kahanane kondusif. Iya. Upama nganggo dangdut wis rasa dadak nganggo tawur. Iya. Tawur ki ya ngapa ta? Malah mesake karo keseniane kuwi dhewe ndak dikira oh dangdut ki marake tawur. Lah kok dangdute sing ora entuk main. Iya. Wayang ya ngono marake tawur wayange sing ora entuk. Oh nek wayang arang-arang kok Gong. Nyatane kowe iso ngerti dhewe to. Iki sing kepareng mirsani, sing kepareng berkahi awake dhewe pancen lenggah sidhem permanem. Iya. Tegese Kyai Rembang wis pirsa tata carane mirsani wayang. Ana banyolan ya digegujeng, ana sabet ya dipirsani, ana sanggit ya dimatke, ana swara ya dimirengke. Iya. Iki Mas Garing dasare isih kepareng lenggah oh isih. Kontrake engko nganti sak jam 4 karo awake dhewe. Iya. Bareng mulih bareng karo kukute wayang. Iya Ora kena ndisiki ora no jenenge rombongan ki ya mangkat bareng mulih bareng. Iya. Perkara pedhuk ning dalan mbuh ning sing tegese mangkate iki risik. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu. Remen nggih Mas Gareng. Nggih yen kula niku profesional kok Oh dadi. harus. Bareng mengke mulih kula bareng kukute donya. Oh Aku. lho panjenengan ya tidak Surabaya to? Rak sing Oh, bayar. ora dikae Garing Pekalongan sesuk. Iya. Kudu Gareng iki Itu jane Garing liyane. Muga dadres. ya ora ta ki dudu mangsane kok ya. Mboten nggih Mriki wilujeng. Mas Gareng jumeneng. Nggih. Ah, alam-alaman mriki nyandra gumelare tasakuran ing dalu menika Mas Gareng. Alhamdulillah Monggo. katon regeng gayeng Oh, saestu. lan tentrem ingkang Nggih. migati tentrem ingkang mirsani ngatosaken carita. Nggih. Wong pancen nggih tontonan sing kebak tuntunan. Nggih. Menawi boten dipun gatosaken iman-iman pun tebi-tebi ngaturi Mas Bayu tindak mriki. Awit menapa Mas Garing menika nuha niku danganipun para pinisepuh, Bab- wayang bisa dadi tontonan ning uga bisa dadi tuntunan. Leres Ning digaris bawahi lho nggih wayang iki dudu kiblat. sanes. Nggih, Mung- wayang niku sanes kiblat. Nggih boten kiblat ning nggih sumangga anggenipun menilai. Nggih, Menilai. menilai menika gesipun sesa-sesa. Nggih. Kok arep tetiru sapa? Arep tetiru Prabu Dasamuka, nggih ngoten niku wau watake. Pun Tetiru terserah. Raden Anoman tanggung jawab sing sekabehipun monggo. Ajeng tiru Anoman monggo, ajeng tiru Dasamuka, ajeng tiru Indrajit, Trisirah, Trimuka, Trinetra, Trimolowong pun terserah. Bisa trimo lho wong iki. Lah wong Napa tiru Gareng sing mung sarwa prasaja ning Nah. ora sekeng. Nah Oh. niki. Dadi ampun Tiru Gareng. ampun ningali wujute ning Nggih. dipun tingali jeroanipun. Leres. Nggih, Dados Mas. kula niki ngeten-ngeten nggih nadyan boten bondo boten rupa ning dana rasa. Inggih. Damel remenipun tiyang kathah Terus. kaciros kathah pahalanipun. Nggih. Ning anu kok Mas Gareng. Nggih. Sing nami seniman iku ya dirasa abot, ya enteng, dirasa enteng ya abot. Nggih. Gitu. Kados to gumelaring ringgitan dalu menika. Wis pirang wulan to para panitia anggone ngerantam nggih to. Nggih. Klumpuk-klumpuk urunan patungan. Patungan. Nggih.
kula kalian panjenengan diparingi redana nggih to. Nggih. Balekke napa? Balekke mung rasa. Lho niku lho sing Nah. abot ten mriki niki. Mula nggih kudu tenanan le nyambut gawe. Apa balekke dhuwit oh gampang goleke utangane iso. Bareng balekke rasa lho niki lho. Rasa seneng mengke dipun beto ngantos dumugi griya digawa ngimpi yen perlu. Nggih, res Mas Gareng. Iya wis arep menclek geseh iki. Ora lah itu yen Impen bab perkara nggon wayangan. wayang lah yen ora ana kesane blas nggo apa. Wong ana sing ngimpi napuki Gareng ngono jane ya apik jane. Ora masalah wong gur ngimpi nek kok. Iya. Gur ngimpi kena mawon. Nggih. Wong yen nyawang kula pancen penuh dengan kecacatan, tapi Nggih. cacat saya adalah cacat semu. Leres. Cacat semu niku tegese cacat sindiran. Nggih. Mata kula kira nyawang samu barang sarwa dobel loro. Nggih. Tegese sakniki kathah barang palsu mula kudu Kudu sing ngati-ati. hati-hati. Endi sing asli, endi sing ora asli kudu pinter-pinter leh milih. Mula kira niku mboten enten eleke mergo saya teliti milih. Nggih. Terus tangan ceko. Tangan ceko nika bentukipun ceko tegesipun mboten jejeg ateges Gareng mboten nate gandeng bojone wong liya. Leres. Sikile gejik. Sikile gejik ateges Gareng yen lumaku tansah ngati-ati. Nggih. Mergo saiki akeh jeglongan-jeglongan mboten ajud dalan ning jeglongane ngurip. Nggih. Wis tumindak bener yen kancane salah iso katut salah. Nggih. Mula ngatos-atos. Wah, leres. Lho kula niku jane dai, Mas. Oh, nggih to. Lah kok dadi Gareng. Ono saranane dandan Gareng. Dakwah kanthi dandan Gareng ngoten ta? Mboten. Tapi pun. Mboten dadi yen dai kali Gareng niku kula mula mboten dadi dai niku lak dai niku dadi panutane para umat, Nggih. para jamaah sing rawuh, mula Leres. kudu iso dicontoh. Nggih. Sirikane kula mboten dadi dai mergo mboten iso nggawa mulih berkat, Mas. Kok iso? Oh, apa enten dai kok mulih terus nggawa kerdus, Oh, sisi nggih. snack lah mboten mungkin. Nggih, saru. Ning yen Gareng nggawa snack ora masalah. Nggih. Nggih, bener niku. Nggih, Ben nyimpen snack ning nggon irah-irahan. Karo bingung iki semute mrambat metu mripat. Age bethek-betheke mikir anak teng omah, mulih Nggih. mriki kula iseni roti, Pak. Tekan Nggih. omah dirubung semut. Bareng kula nggo ngrutuk sirah malahan. Menika nepangaken Ibu Waranggana Mas Gareng, menika Nggih. kula nyuwunaken pamit dhateng Mbak Rusiati. Nggih nembe Nalipun sariranipun kirang sekeca. gerah salah Ya. tonen. Ya ora to. Menika swantenipun radi keganggu, oh jeneng lelara ki ya tekone dadak lungane suwe. Ngono iya. Pancen. Dijaluk ya ora iso, ditolak ya ora iso. Wong ki anggere lara pancen wis. Ah, wis. 1001 mlebu ati pokoke. Ya. Lara kok jenenge lara ki, lara apa-apa ya mlebune nang ati dirasake. Sing duwe ati. Ah. Cerewet. Ditepangke Mas Gareng. Nggih. Wiwit saking kiwa piyambak menika. Wah, Menawa sampun mungel wiwit sonten nggih, Mbak Darsini. Ibu Sudarsini Saking Sragen Asri. Asri menika. Wah, Menika- jan Mbak Darsini. Niki simpun diarani menawi Pak Anom nyebat silep godhong ganyong Irunge ndelep Bathuke untune nonong. Bathuke Bathuk untu. Bathuk nggih, bathuke nonong. nyah nyerongot Arang-arang pilek ngene udan ya eneng kanopine. kanopine. Menika Mbak Darsini candhakipun menika sapa ta ya? Oh, Mbak Setyawati saking Kediri. Mbak Setyawati. Setya menika Setyawati no wadon Nggih. utawi sugih ning arani. Leres Menika piyai putri ingkang sugih kesetiaan Nggih. dumateng keng kakung. kakunge ya nimbangi setya karo sing wadon. Yen ora konangan. Oh, nek Mas Darsono nu piyaine wis salim kok. Oh, kae sing tukang sepeda. Oh, kae Salim deh kae. Kena kanggo patuladan karo Iya. kanca-kanca pengrawit liyane. Pancen ya. Mas Harsono. Nggo kaca brenggala. Ayo, Ora ketang sentet kacane. malah kaca bentret. Nek Tandhaipun. Setya menika Nah, menika ingkang mesem. kembang-kembangipun. Kembang-kembangnya abdi ya menika. Abdi menika. Mripate miji timun. Mripat kok mijitipun lha ngruji Menika mripatipun
Mbak Supahmiatin. Supahmiatin. Wonten Facebook Fahmiami jenenge. Nang Facebook kuwi jenenge. Fahmiami. Iya. Supahmiatun. Nggih. Supahno saking tembung sumpah. Nggih. Mi menika bakmi. Pokoke sumpah arep ngetekke bakmi sepiring. Bakunipun menawi dalu menika mboten medal mi sumpah dheweke. Nggih, Supahmiatin menika asli saking Ponorogo. Menika sampun hijrah wonten Surakarta Hadiningrat. Menika kalebet putu werok. Warok iki tikus. Oh, warok. Nggih. Werok. Lajeng candhakipun, menika Mbak Suji. Menika Ganes Swara. menawi kala wau kembang-kembangipun sinden menika galak-galakipun sinden. Ya ora ta. Senengane kok Mbak Suji menika dipun lenggahi wonten Boyolali nggih, Mbak. Nggih, wonten Boyolali. Candhakipun menika Mbak Maratus. Menika ingkang dipun lenggahi wonten Surakarta Hadiningrat. Sampun hijrah wonten mriku. Nggih, ngen komplang cedhake Pak Kirik. Iya. Kang pungkasan. Nah, ingkang pungkasan menika Mbak Noni Aprilia saking Metese, Telatah Kadipaten Karanganyar. Ayo, entek rantek. Nomere omahe pira? Ya mbuh aku dudu lurahe kaya Ora kok apal men. Ya wong jenenge wong kanca ngupaya buga lho. Niki nggih nganu keleresan utawi nggih beja-bejanipun piyai mriki Mbak Mas Bayu ngasta penyanyi-penyanyi unggulan menika. Nggih. Menika. Nek Mbak Maratus niku nggih penyanyi siji dhewe ning biyen ora sowan mergo melu aku ning Patri. Menika siji dhewe. Nggih, nek Mbak Suji niku wonten sedeng seniman demen ngilo. Iya ta? Nggih, Mbak, leres Mbak. Nggih. Nek Mbak Noni niku wonten Sanggabana. Sanggabana. Nek Pahmi campur telek. Campur sari kok campur telek. Iya ora ta. Yo ngicipi suwantene. Wong penyanyi unggulane campur sari Sangkuriang iki Fahmi. Oh iya. Iya. Asalele kaya Fahmi kuwi. Elak. Penyanyi senderewe ya kuwi. Kondangipun Fahmi Senterewe. Nah, menika Niki Fahmi Senterewe. Fahmi senderewe. Nggih. Ayo tak nyoba penyanyine senderewe sik. Apa? Sak kersane Mbak Fahmi wis tak pasrahke tak borongke apa kesenengane. Yen Mbak Fahmi seneng aku ya seneng wis. Nggo buka swasana. Wis sehati ya karo. Monggo Mbak Fahmi jenengan arep nyekar menapa, arep nembang apa sing dadi kesenengan panjenengan. Adate tembang iki nek kesenengane iki terus nembang ya karo Tulusing batin. tulusing batin menghayati. Ya. Monggo Mbak Fahmi dipun aturaken menapa keremenan panjenengan bakune tibane Tandamata. Wah. Awit niki wonten panyuwunan Mas Gareng. Nggih. Nggih. Endi mau nawat? Niki nawala. Saking Pak Widi seksi Wirawiri nyuwun lagu Tandamata kangge Jampi Sayah matur nuwun. Nggih, monggo Pak Widi kula aturi. Monggo Mbak Fahmi. Mikrofon dicekele Mbak, rasa nganggo cagakan. Kaya nek ning nggon. Arep bawa sik iki. Iya dicekel miki. Jane pas joget Sri Huning wae dhek ya tangane ketuwil-ketuwil lho jane ya. Tak matke kok kene ya tangane jane ya luwes. Oh. Penari kok Mas niku kok Mas. Oh, nggih. Penari perapatan lah Fahmi niku. Tari apa ya ayo. Monggo Mbak Supahmiatin. Ya, Mbak. Apa senengane? Iki mesti grantes ki bawane iki. Ayo. Dadap tidem. Dandang gula Semarangan ora kleru. Ora dandang gula. Iya, Semarangan. Ya iki sing jenenge Fahmi. Ora usah diteng. Yo. Para
jiwa mamanise Mas Gareng. Ndut. Apa Lek, Truk? Iki anu Kang Gareng. Piye? Mbak Pahmi rak ya apik to suarane. Wo, elok. Panjenengane Jan iki kesempatan ya. Iya Mbak Pahmi. Rada ringo-ringo aku. Manggesri Anu. Nah, Suara ngentekke Innova ya iki soe. wow, iki wis wonten elok. Modal suarane saiki omahe wis njenggaran. Wis elok. Wis mundhut dalem loro saiki. Iya. Entuk-entukane kendaraane terdam saiki. Teredam. Ya saniki daleme pindah ngendi to Pak saiki? Mojosongo. Aduh deh. Aduh deh, Mojosongo. Iya. Saya ndelik kok. Yo. Siniwaka Sang Yoprodese Sone iso penak ya. Tukang ison ki ngemban cindhe, ngemban cilaten. Mboten. Nek Pahmile muni 150 volumene iki. Wong tukang son iki karo Fahmi nyawane wis dikekke kok. Oh, Nyawamu regane pira? wong nyawane dijelke amplop dhewe surat. Narsa iki nek wis kon ngeterke amplope Pahmi, wah wis. Jerun dodok iki kamar. Ngene Pahmi Mas, wis aku. Jenggote di anu dingglitik si jenggot kae bagiane. Kae tukang go dinglik. Nyelawe. Coba. Winulat nglangut parandene paksa kebegan saking kehing taranggono kang sumiwi hawarata tanpa Tondo mata, Mbak. Nggih. Senadyan to nggih niki wau tondo mata. Niki wonten niki ngersakaken Pak Widi, Mbak Fahmi. Monggo dipun aturaken. Monggo Mbak Fahmi. Anu menika ugi katur Mas Cipto ingkang saking Rembang. Menika remenanipun nggih tondo mata. Iya. Senadyan to ora mingesna.
wis tandha mata. Wis. Wah, elok pancen nyopak tenan. Dadi ketok anggere nembang tandha mata Nggih. ketok tandha rondo. Ya ora kok tandha rondo iki. Ya ora ya tandha mata. Nggih. Wah, Pak spesialis menika spesialis gending tandha mata. Leres gending tayub wah mbok pahmi. Apa to sing tandha mata pangan. Pangan. Tayub pangan. Nggih. Gambyong pangan. Narsa Pangan. tukang eson iki pangan iki to. Ora. Nggih, matur sembah nuwun. Mbak Pami matur nuwun. Aku tak nyoba sing sepuh genti. Sapa? Mbak Darsini. Jangan lupa pundutan. Oh, nggih niku sinom Mandarin kala wau. Spesialis. Nggih. Ijame urung lagi. Oh, Wis. Wis manjing ya ini iki. Anggere jam Nggih, debok-debok liya-liya gale asem. Putih-putih nyingkrih gede abang nyimpang. Ora rasane elek, rasane apik. Monggo Mbah kepareng. Sinom Mandarin. Gemit po. Ngono. sing duwe swara ning kono lho. Nggih, Bagonge Sigit tok. Wis diampirke ning daleme wah. Mas Sigit menika Asep Rembang. Mas Gareng menika dalang ingkang saking Rembang. Wah, Berbanggalah kota Rembang karena punya Ki Sigit Arianto. nggih, leres Kudu Asmarum Kadipaten Rembang nggih Mas Sigit menika. Wong Ki Sigit niku kudu diawetke pokoke. Nggih, oh ya piye? Wis beda karepe lho, nek diawetke iki diare keras ngene. Ora diawetke asmane ning kene nggawa nama arum Rembang ngono lho. Nggih. Mas Sigit menika sabetane elok, suarane hebat. Hebat. Sanggite ya wah wis. Ya kuwi meh sak emper karo sing ngegong kuwi. Weh, Yen Mas Sigit sabete wayang apik yen kae ngedol wayang cepet kae. ya ora ta nek Pak Mangun niku. Wah nika wulu cumbuku ya. Monggo Mbak Darsini kepareng dipun aturaken sinom Mandarin. Monggo Nyai. Nika saking Bapak Sukaca ngersakaken sinom Mandarin kalian Putut Panggung. Matur nuwun. Nggih, yo sinom Mandarin. Yo, Ci. Sing meteng dikebuk. Wes, aku lentreng. Dino nek sambat iki. Belas tembak. Alah. Oh, adate nyinang. Alah. Tak seropok wae. Mas.
Matur nuwun. Amsyar. Waduh. Sing jaga klenteng kidul ngono kok. Ngono kuwi ngrungokke suarane dhewe mah lho. Wah, Bisa telekir kamu gak aku gak ngrungokke aku. Mah pekewoh dhewe iki. oh dan Oh, wis ngene iki wis oncat. Wis kadar sejatine wujud nek. urung entuk rokok kok. Isik ngenteni kuwi. Nyai Dar ki yamene iki Oh, pancen Mbak Dar niku pesindan sing sarwa-sarwi kok Mas Garing. saestu. Mila anu menapa menika wis gabung kalian abdi wah rikala semana tasih pari paguyuban Raras Irama. Nggih kula tasih alit Mbak Dar sini nggih sampun Ngantos dados abdi tasih lumadi. nggih tasih lumadi. Waduh. Nggih. Iki basa Cina ngono ki ditakoni iso ora basane Cina ngono. Sinten Mbak Dar sini? Mbak Dar sini. Lho mbok menawa saged kok. Cobi to dicoba. Mbak iso ngarteke nyang basa Cina? Kak, Aja ngono. Kok cepane jawabane cekamen gak. Arep tak takoni kok jane kok Iki Cinane bar Cina terus luntur. yen WC iki basane Cina apa ngono lho. Nek WC apa bahasane Cina? WC basane Cina. Heeh. Ora ngerti. Ora. Kuwi liang tai. Ya. kon tai wong. Ki yo iso kae. Pinter. Ya gur kuwi tok. Wong niku sak rai mletik kabeh. Kuwi liang tai karo nggon tai wong. Nah, nggih. Kuwi lanceng. Kuwi lanceng. Apa kuwi? Kuwi dalan kenceng. Oh iya. Kuwi lanceng nggih. Kuwi dalan. Gerku telkuren. Hah? Gerku telkuren. Apa Apa kuwi? kuwi? Gegerku gatel kukuren. Oh. Ah, Cina panunen kok ya. mondak nyeh. Mondak nyeh. Apa kuwi? Mondak mlinyeh ngono. Apa Cina kok Ya wis ben wong Cina wis mangan gethuk kok. Ora entuk. Spesialis menehi. Pancen abdina spesialis pun tiambak-tiambak. Oh, nggih. Mbak Fahmi wau tandha mata menawi menika sinom Cina. nggih sinom Taiwan. Taiwan. Lah sak menika arep nyuwun tulung karo Mbak Suji. Apa? Monggo Mbak pinarak anu caket Mas Garing rumiyin. Tak kira nyuwun tulung kali Mbak Suci kok angkat-angkat gamelan. Ya ora to. Mriki Mbak, caket Mbak. Mas Wahyo, ya metaramke Mas Wahyo. Nggih. Kuwi Selamat pagi. pagi, Mbak. Sugeng injih. Wah, ini sih seger. Nggih Nadyan bar bacutan ya sih seger. Ah nggih. Seger apa? Mripate wis kelet kok. Tenan lho Mas, ora ngelingi dhuwit ngono aku ki ya wegah. Padha. Oh ya padha ae lho ngono ya getah. Padhae Jadi orang tuh jangan munafik. Munafik betul. Kalau kita semua memang butuh duit karena roda perekonomian manusia di rumah tangga itu ya juga diukur dengan duit. Terus? Aku dadi wong ora tau munafik kok. Melek bengi pupuran putih ning ngarepe wong akeh golek apa ya golek kuwi. Iya. nggih. Lah, ora ketang jane ya wis entek. Ora le ngono tegel-tegele sing melu mangan kayane kuwi ya Mas. Kandhani kok tak rewangi kok ngene bojoku ning omah ngiler lho, Mas. Ya ora apa-apa jenenge wong lanang ya kaya ngono kuwi. Nek mulai ya kena diladeni ngono kok. Jane karo aku ya jane arep megat wedi Mas aku. Bilang apa? Gedhi bojoku karo aku. Nggih. Mbak Suci mbok Injih. dipun paringi kutut manggung. Alah Gusti. Niki spesialis. Nggih nek wis kutut manggung, wah elok. Alah mboten saged. Niki enten nawala wonten ing ngersakaken kutut manggung. Nggih. Pak Sukoco kala wau. Monggo dipun aturaken kutut manggung slendro saged, pelok barang saged. Iki diduetke karo Mang Atus piye? Ah cocok. Ben saut-saut. Monggo saged Mbak 400. Terus Monggo Mbak, pinarak wonten kita Tos. kotak mriki. terus 100. 500 kok 100. 500.
Kutut manggung. Hene, Kan. sinden kok do kemulan kaya gori dibrongsong. Wong jenenge wae ya adem Jenenge lho, wae. Mas. Lah wong sing Dijelasno lemu jenenge karo parek. aku sing kuruwe wani ngligo kok. Sing lemu do ditebokke gori. Ya salahe ngligo mbok ya kowe mau ya kerubut nganggo kae rupamu wedon ngono wae. Loh kok ora kaya nyat wedon kok. Wong kene 500. Mangga. Ora ling. 500. Cek. Betara Mas Wahyo. Oh, pun Dik wis Wis. tekan kok nggih, pun mboten sah. Wis tekan gone. Nggih. Tuling blek ngene wis tekan. Bayu ki angger kon ngiringi wong wedok ayu anu ketoke demen ngono ya. Kok Nggih, Mas menika Gareng ning tengah. Nah, iki. nyuwun pelok barang kemawon. Oh, nyuwun pelok barang. Nggih. Yen ngene iki Cinandra Cinandra kaya sendang ngapit pancuran. Pancuran kapit sendang no. pancuran kapit sendang. Pancuran kapit sendang. Ora patek guna. Ayo nganggo jet pam to. Maksa nekat. Pancuran Ayo. pancuran Iya. sing krane gur sing 3/4 cilik kae. Ora masalah sing penting kan bose banter. Ya ora rek. Ayo yayi waitolan puyengan. Wes. Liburan pun kakang yo yayi. Wonten dawuh Kang Oh, Mas. anu kocape dadi gagak rimang. Gagak. Damar wulan. Oh, Kowe jane ngerti ketoprak ra? Wah, ngono kok jare wis tau kindil-kindil karo ledek ketoprak. Ayo mumpung padang rembulane jembar kalangane. Nah. Yo surak memberi. iya. Mumpung padang rembulan. Ora ya. Monggo dipun aturaken kutut manggung. Nah. Menika ugi kula kentunaken khususon kagem Pak Yati. Ora merane panas. Ora ngono lho, atiku lara ketsore kok ya ora krasa. Arep kok HP-ne kamera ini ora fungsi saiki. Wis Pak Yadi ki Pak Yadi sing ndi to? Kae lho. Ingkang bonang menika. Bonang. suhu abdi. Oh, ingkang bonangno Pak Yadi. Nggih. Aku sesore gemeter tenan lho Mas nek nyawa. Sakjane iki kenapa to Mbak Yu? Kaya pengen tak pecel. Sik jane Mbak Yadi ki ngelmune apa to kok angger wong wedok gandrung ki? Jaran goyang. Apa? Jaran goyang. Lah aku ki jaran kekiter ya ora oleh nyedak ki. Jaran sekarat kok. Wis ora usah digatekke Mbak Yadi, jernyatane ki wis ana papan sing tentrem. Oh, aku ya jero lho iki. Lah tentrem to ditenggani kok. Sinten? Sing enom. Wah. Wis. Wis kuwi luwih. Ning Aja, aku pilih. aja. Lah ngopo? Dirdeke kaya trafo. Gedhe dhuwur. Ning irenge tesih ireng Pak Yati. Ngeseri rene ta. Kang Mas Damar Wulan. Aja rono-rono kono cedhak minak jingga ya. Iya. Lho minak jingone sinten? Kae minak jingga miring penak jengking monggo. Hari lawas lho iki. Nggih, didabyang Mbak wis ora iso mlaku kok. Pancen kudu didabyang. Lem kok kursi roda. Ana ta Damar Wulan kok lempoh iki. Ayo, angel sing ngeslah. Duwe bojo kok angger obah sithik ra kepenak iki Mbak Lah Yu. ya, iki jan ki kelakon jengleng awake dhewe ndang mati. Lah iya. Penyanyi po jagal to jane. Kok arep mateni Duwe wong. bojo kok angger obah sithik kok. Wis to kocape iki ora ana wong lanang liya kejaba aku. Oh. Oh saono. Arep rupane kaya dengkul diketi-keti. Ah, mbok masih aku kuwi disawang kaya kuburan kere tetep bojomu. Gak kaya kuburan kene. Meneng ngono nek goraku mbok pangan karepmu mbok Mas, cicili ya luwih. nyuwun pangapunten. Apa? Menika sikutipun nyenggol. Aku pancen usaha. Ya apik. Ora, Gareng bares ya ngono. ora. Mas, tak kandhani. Ora usaha le. Ora lek. Mas, Apa? jarene Piye-piye Mas,
Iki mau sambat. Apa? Iki mau sambat. Kak Iya. Mas Gareng takon ngewaki nyedot ngono kira-kira. Ya wong kowe jane wis ora kadenangan lho dadak sambat. Lah sampean kuwi Wis kan to. mau berusaha wae aku Meneng ya wae. poso. Meneng wae enak-enak. Ayo. Gombal amoh. Lah kok kowe nek karo ora usaha lah ngopo? Angel. Lah dalah Ini Mas. sing dodol nganti tutu untuk rokok. Nek wis didumi nek wis entuk sak bos Ditumi kok. Wong ora itu apa? Mbok ya sing sabar. Aku Wong perkara- panjenengan iki kondange dagelan sing paling larang. Perkara rokok kok bingung Tenang lho. aku timbangane kelangan rokok alung kelangan kanca kok. Mosok kanca karo rokok abot rokok. Kowe pilih ngerokok apa tak rokok? Oh. Kowe gelem? Ora. Loro-loro Ora le ngono. Nyawang dhuwure kok ngono. Nang kuping bengong ya. Rasa. Digirisi. Aku capek nggo rebutan Mbak Mas Gareng. Tarik tengen, tarik wong. Wis buang laut. Rumangsamu aku ki sesaji ingkung apa piye? Heeh. Tarik ngiwa tayo ngen buang laut. Wong jenenge wong nyambut gawe yen pengen gentenan apa piye? Ora. Ah engko wae giliranmu ra saiki engko. Kok sik lah nek engko gilirane karo sapa, Ndek? Nek Biasane karo Darsini. Karo gawa kampak. Kang Mas. Aku iki karo Mbak Suci panjenengan iki nek dicandra kaya buah napa ya? heeh, ngene iki. Mbak Iki Suci. sing diaran Nek kol buah, heeh, buah iki apa? buah rambutan nadyan jabone semrawut ning jerone manis. Weh, lambutan. Rambutan. Nek Mbak Maratus Kang Mas. Iki buah ngono buah pir nadyan seger ana kecute sithik. Mergo omongane Mbak Suci, kok ngeri aku. iki buah apa? pace. Apa? Pace. Pace wis dipangan codot kok durung. Dadi kruwak. Pace terbosok. Mangsaku wedokan loro ki penyakit tok ya. Oh, senengane kok ya ngarani Mas Gareng kok pace. Nek napa Mas? Nek manuk, nek manuk. Nek manuk. Nek manuk. Mas, mbok yo rasane su. Iki jeneng iki gegojekan. Sing penting nek aku tresno karo panjenengan. Pace aja dijak guneman. Kaya ngono. Aku ngejak guneman karo PC. Ning Ayo, pace. Oh, pace lho karo PC. Saiki diapik-apik. Ya iki umpamane kendaraan. Kendaraan. Aku iki paling ora ya Vario. Vario. Ah, Mbak Aku Suci iki yo Mio. Mio. Nek iki iki peletuk. Udah munyuk lho. Mulai. Mas. Kecekel polisine tobat. Ora ngono. Ora, Mas. Monggo lanjut. Neng plah. Ha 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 ha. Aku ya arep manas-manasi gendire nih Mas. Kene Mas tak kene marep aku kene padha kae. Ya. Nah, nek perlu didulang, Mbak. Jiko kedus didulang Mas Gareng. Gen panas sisa. lah iya. Ben nganggo sekop dulange. Kono manas-manasi aku Roman apa arep ngecor? Wong dulang wong aja Nah, Mas gandeng ngono. Yo gawe sing iso mesrai Mbah Yadi tok. Nah, Aku ya jegos. nah. lah rumangsane apa kene gak ora iso mesra. Ayo, Mbak, jenengan Lah rumangsane dadi bungsu Cipta Rasa ya, dulang-dulang gedang. Aku kethek yen ngono. Wong kok senengane aja nyaruwe lagi roman nyanyi Mbah Yadi. Dulange Yayi. Didulang. Wah, kanela. Mas, Kowe iki picek apa pira? lah lambe Piye to? Bolongane ning isor dudul irung ki. Masa karo bolongane ora titen ki. Lah iki jare mangane metu irung iki. Pak dinfus. Lah iya.
Umpamane ndek bojo terus raine ngene iki aku ora tegel iki. Ayo ditutupi anduk to. Aku ya mak. Nek ora ada ya keset tuh. Ning aja nyepelekke jenenge. Karo tulisane welcome yo wis pas. Yo lanjut. Oh, tak unggahke guruku mawutke. Ngopo meneh? Anggo nyamen manas. Masakku malah kaya ngilo ya. Ngerti kok kuwi. Ngopo? Peh piyayine dhuwure nek gandeng saka mburi. Padune ngopo? Ngapiye? Empo? Aku pancen lagi niti priksa kecamatan. Pokoknya. Hati kok Sedekap iki sok ben ae. Engko sing nyedekapke aku wis ta. Katekong Kempul Pak Haji Mangun. kong Kempul kon, kong dobel kon. pur katekong Dobel telu kon. kong Double pitu. Wah, wah ambiar kok gonge. Grumbyang. Sing ngantuk iki sapa? Wah grumbyang. Malah gul. Ya. Mangga mangga. Dimangkake. Nggih, nggih. Mangga mangga. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Mangga mangga. Pundi-pundi, Mangga mangga. pundi-pundi. Niki pilih sing pundi? Aku pilih kabeh. Oh, delap. Pilih ya milih iki kudu siji kok milih kok kabeh ning ayahe piye? Milih siji sing siji engko meri. Terus Luwe becik loro dadi siji. Oh, nek cara kula luwung Mas Garing ketok, Mbak, diketok dadi loro. Mungkin bangkaan medun sapa, bangkaan munggah sapa. Ayo, bagian kene munggah sapa? aku kene. Kene ki Sampeyan pengen munggah? kene ki mambu. Kene aku. Ora ngerti wong bar tak ngetok. Kok sik kok ngerti mambu wis tau ngambu apa kowe? Ora ada. Kuwi nemen lho kuwi. Masa wong dirapeti ngono kok kaya batang. Nesu meneh, nang mesti nesu meneh lho ya aku njuk ngapa. Aku ora nesu. Kok omonganmu bener. Ya. Mangga mangga. Enggak mangga mangga. Mangga. Diraraing kangeset. Tak kira dirarake kang Pinara. Oh pinara. Peh wis esuk rada sulaya. Aja dadi dukane atimu ya. Kene lho Mas Boten, tengah Kang, kene Mas. lho. Pinarak Nah. ingkang sekena. Anu sekeca. Sekeca. Ayo Ngono kuwi kaya ning Ponorogo wingi. Pripun? Niki Mas Garing seneng ning Ponorogo wingi. Senenge kon ndi to, Mas? Ponorogo seneng. nek seneng ra kelingan aku. Lah ya mesti wong Lah seneng senenge kok. ngopo? Seneng. Aku ya diapit ngene iki. Sing apik. Kakang kawah di hari-hari dulu 4-5 pancer. Ya.
Sugeng lenggahipun para tamu. Inggih. Wangi wangi ya langit mas ketat Wis ditekir terus. Mbak Suci, Mbak Maratu. Pripun nggih? Pancen panjenengan mereka penyanyi sing serba bisa. Pokoke dinteni sak neleke pokoke. Nggih. Ya, teke wae. Selak garing. Mas, panjenengan njaluke diombeni sik apa didulang sik? Ya mestine diombeni kanggo lancaring tenggorokan. Nggih urute ngeten to, Mbak, urute niku disibin nggih ya, terus nggih. didulang, Nggih. diombeni. Diombeni. Sik aku ki stroke apa piye to? Oleh ngopeni iki lho kok ngalup kancane stroke kok seneng ngene. Monggo Mbak Suci sik saiki. Ombeni Mbak Suci. yen. Oh, Mas Omben. Ya nek omben ki marepe ki ya rene kok diomben kok melet-melet Iki etok-etoke jenengan dadi anake. Mboke. Oh, seneng dadak. Omben. Aku jermimik terus pokoke. Rada miduk sithik. Nah. Medune. Nah, Terus. wis. Nggih, terus. Iki wis cedhak cagak gendera e. Romben nono. Adate nek anak-anak tau ditapuk kok. Ora to. KDR. Ayo ditatur pipis sik ya. Ya, kok ndak ngompol. Tatur. Aku ya ora digoceki ra gelem. Ya, kan. Kowe nek kon goceki ya gelem. Aku. Antrahane heeh. Kon goceke wahyae. Ora sudi. Malah go dolanan karo wayo. Arep kebukaan botok. Ya, Malah dipuntir-puntir dadine nglabang kok. jadi go kipo. Ya, Mbak. Wong sakmene. Romben nono. Emanu ekuta tata. Putri. Masya Allah. Sopo to sing ngeri dhewe iki mau? Kok sajake kok senggane gemes. Aku saiki arep nyoba Fahmi tok wis saiki. Ayo, Fahmi. Nggon iki tok ya. Yuk. Ayo. Ngono ya. Ya ijen ya. Rasa sendiri. Ayo ya Lele. Aku dicet nek apa. Diampril sik to dicet tenggorokane. Ayo, Fahmi. Ayo, ngene. Ngene iki. Ya. Sik kurang ganas. Kurang kedel. Ono putu warna kamu ya. Lenten nggih halit nonton niku. Warik. Ayo. Yuk, ngono. Ayo. Mbak Tar gede, Mas. Wah. Suarane Fahmi iso marake sirine muni ya lho. Ya, Ijen. Ayo, asal le. Sing Astro lene ngedan ki wong. Penyanyine Sangkuriang. Sak nggih baju woyo-woyo ngono nggih.
Wah, nek nang Jane ngebis. awake dhewe arep melu kono. Oh, nek nang ngebis dadi bintang lho. Dados bintang. Jero bis wae. Ora jangan nek tanpa uyah ya nek bis tanpa pahmi. Sepo. Yo, sakniki Mbak Maratus. Pakan. Nek jenenge makani bayi ki ya karo dibopong. Gek dibopong kan Mas? Yo tak pangku rene. Kan dipangku. Sik kok dipangku kok kaya arep didusi to. Lah Aku jare isih urip kok dipangku lho. ditulang ki lho. Aku gendong. Lah ya dibopong karo digendong ki ya padha. Lah ya gendong ngarep, Pak. Lah ya saya dibopong. Lah wong malah penak dipikul. Lho kok ora diseret sisan. Kaya batang kucing diseret. Mangsaku Mary. nono. Hatta pakan. Hatta pakan. Kowe bar mangan apa to? Piye? Oh, bar mangan batang. Cedan. Pete. Oh, pete to. Heeh. Pete bosok dipangan wong ngene iki. Pitokno wong campani nukokke pete ya go mulih bosok. Wong kok wekku dhewe. Karo Gondo. ambune dhewe kok pangling. Gondoku kene balik nyang aku ngono lho. Hatta pakan. Kutute Mas Gareng. Harta pakan. Barang dipakani wis ringas. Tegese sehat, cocok. Cocok iki ngombe karo mangane Ya nyocok. mung bendina diombeni karo dipakani kok. Manuk ki kok ora mundak-mundak gede to, Mbak iki. Lah manuk pekok aku. Ora, Mas. Manuk papoh ya kuwi. Anu, manukmu kok bodho men lho, Mas. Berarti ya manukku iki klebu wambi iki. Ora, ning aja nyepelekke piyai kakung lho. Lah piye to? Piyai kakung iki diibaratke kaya dene wesi. Pesi. Ngerti? Pesi kena Kok iso? kokoh Lho, kuat. sanadyan to neyeng ya to. Nah, ning nek kon ngatek ya jembrandal. Iki Nyatane sanggo nyangga kang ngene iki lho. Oh, iya. Ibarate wong lanang iki kang ngono kuwi. iki rungono. Kowe aja gagas perkara manuke dhek iki pekok aja gagas. Iki. Lho. Terus Sing penting lak sing wesi. penting apa nih? Sing penting apa nih, Mas? Mambune. Sing penting kuwi ya Bisa nggo gantungan kunci. mangsamu kaya asduk kowe. Ora, aku ning ya duwe lho, Mas. Asbak ngono kuwi. Iki penggemar kok. Dadi iki ning omah Lah, nyetakku koleksi ya. arep tiru-tiru. Mangsaku penyanyi loro kok horor kabeh ya. Keramanet. Betake ngono kuwi iki ya gen semangat, gen kaya wong lanang. Ora ngantuk. Gen kaya Iya. wong lanang lumrahe kae lho, Mas. Lho wong wis anak-anak loro kok ora lumrah to. Anakku ki wis loro. Lah loro iki apa ya mesti nek karo kowe. Wong Lho, lho. tinggali piye terus? Lah, Ha, wong mbok Ayo. tinggali piye terus? Kowe iki ora ngerti tipene bojoku. Tipene piye? Bojoku ki aja meneh keserempet aku ki lho meteng. Simpangan tok ki lho, ngene iki iso meteng sesuk. Oh, gek malah ngene lho ya. Iki kan Piye? ditinggal piye terus. Ditinggal Ya, piye waris terus. tenan, heeh. Heeh. Gek malah nyepaki tanggane ya iso ngono. Sosok tanggamu malahan, Mas. Bojoku ki ora tau nyepaki tanggane. Lah, Tawa. Wong edan, wong edan. Wong edan. Oleh mesake. Ngono ki lho anggere wong wedok-wedok sing tak tolak cintane ya ngono. Walah. Terus bojoku alah. sing go sasaran bojoku mesti. Dielek-elek. lah. Oh, kowe Lah iki nek piye ra? ambak bojoku ki ora muspra, rupane tetep tak tresnani. Ora kaya kowe iki ayu-ayu. Lah piye? Aku seneng.
Oh alah lele. Jerman. Jerman. Balungan sok ampun. Yo. Wonten niku anu kok, Mbak. Ngerti sing nyambut gawe rekoso ki sing iki ya kuwi sing entuk Karena luwih. ya Jelas dadi ya, wong iki mbok ya aja sombong. Entuke terus dipamer-pamerke. Ayo padha golek tambat. Oh, ngalup. Lah aku masa kacek 3 menit wis berubah-ubah. Iki lagi loro. Urung aku urung entuk. Piyayine wis mulih. Kok senengane. Nuwun sewu Pak, niki mau dipun paringaken kula napa gareng, Pak? Oh, nggih kagem penyanyi kekalihipun. Dadak mbok tawake. Kowe lak ora budhek to. Diparingke gareng to. Dirungokke Yayi. Dirungokke Yayi. Masa wong wedok ayu-ayu kok budhek. Oh sik to. Mas. Gareng lembang napa Kowe gareng? mbok aja wolu Cina. Gareng Apa kowe putih. budhek. Nek kulino ya ndelalah. Wong ke Rembang ki akeh. Aku wingi kan ketemu karo sapa? Saiki aku ora ngerteni wis karo kanca. Muga-muga senengan ajeng pangawa. Arana saya teka apa biyen wis janji. Jare bakal hidup semati. Aku tetep siramu ngapusi. Nanging aku rumangsani. Saiki apa to kang tak duweni. Aku mung dua kali Mas. kang tak tompo. Yo. Muga-muga iki paling pangapura. Matur sembah nuwun. Nuwun sewu panjenengan dipun timbali anu. Nik gareng 50. iki mau jane dienggo gareng. Heeh. Ning gandeng-gareng ki biasane Sugih. ora, biasane ya ini ki rada budhek dadi dhek ora krungu ki. Ah yen duit awas aku. Doro. Tangi ya Doro. Dhuwurmu Kembang Wijaya Kusuma Doro.
Oh, kersa kok Kana. rai putih, Pak. Ah. Nggih, Mas, monggo. Wes pi, mau diparingi iki nggo ragat nyatus ya. Ragat apa? Nyatus. Nyatus dhek. Heeh. Sik ya, Mas. Sesuk bendake kono. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Suci, Mbak Maratus. Mereka wonten awala. Wah, iki Heeh. sing ngersake. Ayo. Sa. Oh, nek kaya Kena rezekiku dipotong dheweke ya. lho, jare wong lanang iki kudu ngalah. Ngalah ki yen bab gawean duit ya ora. Wis wajibe kok ya. Dendam iki. Deloken sok kowe. Aku iki wis kelangan karo kae. Arek Mbak Suci ta? Puji astuti kae. Wingi delala ya ning Bojonegoro ku wah sawere tumpuk matu-matu. Lah kok Apa? dingkremi. Kepareng nyuwun lagu Rondo Kampung. Nggih, kalian Saping Gunung. Ya, diaturke sik Rondo Kampung. Rondo kampung sing ndi iki? Kentongan imbang ngene iki. Ora karo nggih niku. Nggih. Monggo dipun aturaken, Cok. Rondo Kampung. Monggo. Kur. Kentongan imbang Rondo Kampung. Aja wedayo ayo kanca. Yo, kok aja padha limbon. Sing kanggo kampunge aman nyoto aku kerjana. lelagon ingkang sampun dangu. Nggih niki berarti ngaten mriki niki gudange wong sing remen seni, Mas. Oh nggih, namung ngaten lho Mas Gareng. Sok-sok menika wonten ingkang kecilik nggih to. Nggih. Metro wonten daerah pesisir. Nggih. Istilah wae wis pesisir. Nggih. Mriki wis bayangane iki mesti suwunane lagu bangsa sing hot nggih to. Namung nyatanipun mboten. Malah kathah ingkang nyemek-nyemek gitu. Napa malih bab panggenan lakon wayang. Wah, pancen kepunden kula menika elok sedanten. Nggih. Wiwit saka Pati, Rembang, Demak. Pun menika sok ngantos anu kok Mas Gareng, sok ngantos was-was. Menawi tinimbalan metro wonten daerah menapa menika Rembang, Demak menika padatan
nyuwun lampan ingkang awis-awis medal. Niki gudange para pandemen seni ugi niki mumpung kemutan ugi mbok menawi menika mriki wonten kanca-kanca ingkang asalipun saking Semarang kathah Mas mriki. Nggih, nggih. Ingkang asalipun saking Semarang kathah nggih sungkem salam saking kanca lami. Nggih, mergo yen nganu gen tombo kangen Mas. Leres Mas Gareng. Nggih. Mbak Noni jumeneng Mbak, yo. Nah. Sementara Mas Wahyo. Ding ding ding. Selamat pagi, Mbak Noni. Nggih wilujeng enjang. Nggih. Nyapa meneng ae kaya patung. Aku kuwi lak ya wong jenenge dadi penengah kok. Engko yen aku nyaruwe dareke wong ora ngerti sopan lan santun. Oh iya. Mboten Mas Gareng. Ayo kene. Heeh. Ya iki kesempatanku ngrangkul Noni. Astagfirullahaladzim, aja ngono lho. Mula aku seneng Aku karo ra penak karo Mbak Suji. ora yen ngene iki suji tak kebonke. Dikebonke piye lho? Diapake? Tak kebonke yen cara kethoprake Damar Wulan karo Waito Puyengan tak dikebonke karo Minak Jinggo. Iki genti Anjasmara Arimami iki. Nah, anjir marariku Kok pamit. ora penake mergane apa? Kok ora penak karo aku iki ngopo? Isih urip to tibake. Wong meger-meger nang kene kok iso. Tuwas tak rasani. Dek, mung welengku. Piye yo? Anu, mung welengku siji. Palingmu apa? Nek SMS nang dihapus. Kok kowe kok meling ki arep mati apa piye? Ngerti pelingnya kok arep Ora deni lho. Ora ngono ya Yi. Pripun Gini, Kang gini. Mas? Ya iki bejo-bejane wong kang gelem narima marang Kok sik dawuh Gusti. tanganmu anyep banget ki lho. Anyep mergo grogi aku karo kowe. anyep wong wis arep nyedaki. Mergo Ora nek geti e. Mesti wis anyep. pancen tanganku antep mong kulino ndemeki debok. Monggo panjenengan arep nyekar apa manut apa arep nyekar gareng ya boleh. Kula manut jenengan mawon. Tak yen meri aku kok disekari modar po. Nyekar kowe. Ayo nyanyi apa kowe Nembang. apa arep ngetokke kadigdayanmu apa? Lah aku manut dalange wae to iya. Oh lah kuwi sing jenenge Niki Pak. wonten ingkang ngersakaken lingsir wengi. Nggih. Nggih. Salam dari Pak Haji Swito Wisnu. Oh Pak Wito Wisnu Broto nggih saking Jakarta. Nggih sugeng dalu. Nggih. Menika kagem Mas Joko Lelono nggih. Ugi ingkang nembe mudik nggih. Nyuwun lingsir wengi nggih. Monggo. Nggih. Dipun aturaken lingsir wengi. Monggo Nggih. Pak Swito parenga midhangetaken Lingsir Ya. wengi. lingsir wengi. Bawa napa lajeng celuk? Yo celuk no buka celuk no. Langsung. Monggo. Yo. Lingsir wangi sapi turang bisa nendra ngakoda mreng wawaya kang reritung
Mas Muslih ndresi kulon inggih. Monggo mangke dipun lajengaken kembang rawe. Iya. Yo, diaturke caping gunung jenggleng. Mas Gareng sing jenggleng mumbul sing sak dhuwur-dhuwure Mas. Sing dhuwur lho Mas. Iya. Nek ra dhuwur aku mo lho. Padune wong arep ngongkon aku minggat kok. Ya ora to. Mboten. Ayo Mas Gareng, yo. Yo tombo adem. Monggo, yuk. Saben bengi nyawa Ayo, Neng ndi? ngumpul. Oh, diumbulke ta? Iya no. Jelas aku ngematke. Ya ngumpul, Dur. Edit rompine. Oh. Ayo sapa? Fahmi. Saja ini kayak ayu-ayu. Adek ngono lho, genit banget ik. Ah iki yo, angger disawang karo sing ditresnani terus diplatreke ngene iki. Wah, terus dipoto baru. Ketok igone. Yo. Yen mamajang amung karo jana nganggo minger to. Nelak tenan. Ngopo to, Mas? Kaya rong kepayon lho. Malah ngene iki wis ping 5 leh-leh. Nek ngono wis ponsel. Ponsel apa ki? Pun selangkung mawon. Diskon. Tae kok iki. Yo. Walah. Aku sing mara wong mangun nek ngono kuwi. Mangun senengane golek boboran. Yo. Kambang Wae. wae weton gunung Wah. Iki dadi Piye, aku Mas? karo pengendang iki pancen senyawa. Oh, nggih. Weh. Di mana saya bergerak dia selalu mengetutkan. Nggih, nggih. Mengetutkan. Kula kok dandan bagong sing ngendang. Bae wis. Loh, iki wis pancen Kakang Adi karo aku Wahyo kuwi. Ngono ya ya. Bisa galeng dur galeng. Kok iso galeng dur. Sak jalukku dituruti. Oh, Ngono. nggih. Iki lagi pisah durung ping pindho saya mantep kendangan. Piye coba? Kendang itu ya. Tiwas talem kowe Jare iki. senyawa. Ayo, greget saut. Oh. Wah, elok. Iki mumpung gelem. Ya angel ya. Hitungan Jawa. Kudu genep ping 3. Iki mau lagi ping pindho kudu Pindho. digenepi ping 3. Boleh. Soro Yayi Wahyo, ayo. Nah, kuwi jenenge wis. Kok kari dhewe elek men. Ya kari ampase. Dah aku masa Mloyo pletok-pletok. kemlotak. Yo. Pacita. Yo. Sah. Kaya gawe kecelek lho. Lah ya mangkel. Etuk sawur Mas Gareng. Eh. Etuk sawur meneh. Alhamdulillah. Nggih. Eh? Ya. Etuk 2 yuta Mas Gareng. 20. Ora tau weruh duit bocah iki. 20 rebon. Yo. Lumayan. Mendadak. Saremi
sik ya. Ngapa? Nyapa? Kompor 20 kok sing 50-an ilang. Loh, kuwi mau disusui. Apa tuh? Disusui. Lah apa aku kuwi tuku kok Pek. Kok mbok gawa. Ora ya apa? Kok kayak ngis. Dramamu ki ana solasine iki mesti. Ora. Oh iki apa? Nah, mbok Piye? pempet. Wis teler urung ki gambare. Kowe kepethuk karo kancane ning kene. Walah. Yo. Kumpul ora usah Pripun? rebutan ya. Wonten dawuh? Alhamdulillah. Ketua panitia. Mas. Beda rewekmu. Ya, coba ya. Loh. Oh, ngene iki. Beda-bedane. Piye? Nggonmu renane apa? Aku kok ora tau manggon ning dhuwur to. Loh, niku sing nyawer pinter. Gandeng sampeyan ki nganggo ageman ijo ya disawer rupane ijo. Iki abang kok sawerane biru. Ya ben beda no abang karo biru. Beda. Serek wis serek. Aku ki ora tau nyawang atusan lho. Aku karo wong ki wis kerep kepethuk wae. Iki lho, golek sing nganggo pecis kok Lah ora pengen sing gambar munyuk apa piye? 500 kuwi. Malah sodo. Ya ora apa-apa rezeki iki pira-pira ditampani. Nggih no, kudu no. Monggo, lanjut. Piye? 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 Tek-tekane Ket 20. Kari nambahi pisan kowe lho kok ora iso. Tong. Duncali sik, duncali. Aku wis kerep kepethuk wong ki nyah. Kowe tepungan sik karo wong iki. Lila. Lila. Aja Ora wani. rokok Lah rompai. iya, mulo rasa tawak-tawake. Ayo, Kelangan 1000 geger kok 20. mbok kuwi wae kekno kono. Mah, Kowe kula ya entuk kebayu dhewe to. jatahe dhewe-dhewe. Astagfirullah. Ya ampun, sia-sia. Ya. Kaya kon SMS mau kok sik. Kowe ndak wani? Hah? Aku wani. Aja ngono to. Kowe rasane keli gelunganmu kok gundal-gandul ki lho to. Lah kowe iki jan ngowah-wahi wae. Iya ya Rara, saya yakin saya. Yo. Panas. Woi. Arep bapakno. Sing gandeng sing nabuhi kowe. Sapa sing kobong Mas? Sapa sing kobong? Nyamet 20.000. Sing nabuhi aku gur kowe tok. Nah, wis lilo aku. Lilo, pen nggo tuku rokok. Wis. Wis. Sailok tenan. Sedulur Sinara Wedi. Iya, oke bener. Lilo tenan. Lilo, wis aku rokok rompak ya. Lho sing nabuhi aku ki sing bedhok kok sing jiko sing gemuk. Wah, wis jan mboten mafia tok iki. Ora. Stop, saiki selingi parikan sik. Ah, Saking Mbah Karsini. Anu weh diwalik sik saka Mbak Maratus. Engko mbae keri-keren nggo gong, nggo tuwek-tuwekan. Monggo Mbak Maratus. Anu neno. ayo terus. Agar pariane sing apik 100 sok. Monggo. Anu neno. Walah ora usah nggo mik bengok ya wis krungu to. Oh, kaya ning sawah. Sia-sia. Yuk. Iwak sambel gepeng. Sambel kepeng. Ya nganggo laras to. Lho kok Sambel gak Mas pinten, Pak De? Nano neno. Sambel gepeng. Terus Cacahe 5. Heeh. terus Mas gepeng kepeng to. harap Mas gareng. Kok lah mulane sing asli iki garenge jenenge kepeng. Karang anyar kono. Tanggaku asli. Sing asli tanggaku. Sesuk talak loro kowe. Wow. Apa? Langsung cerai karo aku. Wis Oh. telek loro yo. Talak kok telek. Baleni. Ora. Sambel gepeng. Terus? Cacahe 5. Heeh.
Mas Gareng. Nggih. Rapatiya dawa. Urung ngerti dinese kok dheweke kok. Belum ngerti asline ya. Urung ngerti Asline asline. piye? Wis ben. Malah lain nang. Nyeteter po. Ya, Mbak Suci. Haneneno. Wis Menyang Kudus. menyang Kudus. Kowe kemelu dalang sapa nang Kudus wong bayu ning Rembang kok. Hei lah kayak gini Kudus kowe ora dijak. Lah. Kayak gini Kudus ya cerot. Alah kowe ora omong kok cret. Apa? Numpak becak. Wah wis. Menyang Kudus numpak becak. Terus Mas Gareng bagus. Alhamdulillah, Ji. Matane pizza. jenengane ya jero lho, Pak. Lah pripun ta? Kaya ngono kok becak. Lah jare Gareng kuwi jare kira karo Ki pizza. ana polisi nonton ra ya? Arep takon Lah bajak. Pak polisi, lah kok bojone polisi kok. Oh, bojone polisi to? Apik pariamu, Ji. Anjir malih. Ki wasar tak bacok. Bojone iki reserser masane. Apik pariamu apik. Apik to? Apik. Nuwun ya, Mas. Sae. Kabulo kajate, Ji. Ya, Ahmi. Ah, nek iki gudange nek iki. Ayo lah. Kowe ageran nyerempet jenengku awas kene. Tenan kowe ageran nyerempet jenengku. Sesuk mulai serempetan, sesuk mulai serempetan nih. Nyerempet jeneng kok nyerempet awak. Ayo, Yo. angger apik tak rabi kowe. Tuku kentang Tuku Kok kentang. ora eng. Terus, karo tuku nangka. terus. Para nelayan Rembang, Nggih. mugi rezekine hang rembaka. Amin, amin. Loh, wis diserempet, Mas. Dengan Wong nelayan kok. Nelayan. Kelengkeng iki lengkeng terus. digondol kalong. Waduh. Yen Mas Gareng Ketkes. anune bengkong. Ayo dikeseket. Mah Lah piye? buka wirang. Padahal ngerti gur pisan lho kok ya deling-eling ya. Lho nek kowe jarine kaya untir-untir kok. Lah kuwi wis tak udari terus Adek kaya bengkong. dadung. Untir-untir tak udari bengkong pahmi weruh. Malah kaya sekro. Mboten saru Mas Gareng. Mbak niku napa, Mbak? Niku lho kucire Mas Gareng niku lho bengkong. Oh, kucing. Cincin. Ah, ora ya. Ora wis kuwi pokoke. Ora. Pokoke gelem kuwi ya kuwi. Ha iki ora bengkong tok iki malah mekrok barang kok. Piye ra sing dadi kes? Ora sida. Wes, Ya saiki Mbak Setiawati. Ah, iki lho piye halus kene iki lho, apik. Monggo, Mbak. Ayo, Lus. Kapur barus. Loh, halus ya kapur barus kok. Nggih. Kapur barus. Terus? Dikekke wong mati. Ben ra mambu. Terus Timut ketek. Alah. kethek yo ya. Terus Mas Petro bagus. Mas Gareng kaya kapur barus. Oh, Sulaya saiki. kaya kethek karepe. Nek jenengan ora trima kaya wong, Mas, tenang tak belani. Ya alo kaya kethek. Oh ya. Kaya kethek iki wong kaya wong malah kethek kok. Wah, wis culika. Yo, saiki Mbak. Dar sini. Budhe, sing sae budhe. Ayo Mbah, sing sae Mbah. Iki lho, Patulaken iki lho. para Iki. putra wayah. Iki. Tuku emping Lho. Emping. Terus? nang pasar Batu. Terus? Nek ora miring gak iso metu. Kijane ya tua lho, kok malah. Dadi pimpinan nek mah kaya ngono ki terus piye? Dadi pimpinan kok lakune miring. Iki kok malah kaya kuliah ngekei teori. Niku napa niku, Mbak? Ngiling wedang. Lho, kok milih wedan rek miring ta? Ya diringke ngono no. Oh, lah iki bocah iki Piye, kuno piye? kok, kuno kok. Saiki iki malah nganggo kan kalau dipejet tok ngono. Lah kuwi termos ki omong dipejet ngene ora usah diringke metu. Porong. Eh? Porong. Lho kok tekan porong ki maine ning Rembang kok iso tekan porong.
Porong iki kono Jawa Timur ki. Wah, horor ya. Ya Nik ya. Ya. Ayo, kowe sing wis saru Nik. Ya parian. Ayo Nik. Sing ngkon juragane Nik. Ayo. Udah adil no. Ayo. Aku iya toh. Iya no, Ya iya no. ampun. Sing tak anteni kowe ya. Timbangane ngrepot-ngerepote duwite tak gawake nih. Moh, ora bali. Yo. Nandur pari Nandur pari. dipencoki laler. Eh, Urung. aku jegok barang iki ngapa? Gemes. Cekek lho. Nyading sing dadi ati. Neng ati ngiler. Ora. Iya iya. Rabi penyanyi. Ning awak seger. Lho kowe iki kok malah tawa to? Lah saya. Wong kon parian kok tawa duwe penyanyi. Kok serik ta kowe iki? Ning awak seger kuwi lho yen ora kakean molo. Nah aku iki justru penyanyi iki marake penyakit lho Mas. Apa ya? Ya kowe yen nyanyi ning dhuwur pentas ini disawang wong ning sirah cekut-cekut. Wanger dilirik wong ngono moto dledek. Terus. Wanger dicedhaki wong ngono weteng mules dadi bojo penyanyi kaya UGD Mas. Oh, lah mulo kok bojo sampean mangidolke munyo. Oh, wae mone penyanyi. Terus? Bareng marake penyakit tak tapoki bisu saiki. Ya Allah. Yo, Sia-sia. parian, rai putih parian. Kowe Ya sing apik to. Oh nggih. Pasuryan Seto parian. Kok terus elek guneme. Kowe Mas, aja nesu wae to. Nene. Iya iya Ayo iya. cepet. Ndang ayo, parian sing apik. Ya ya. Pak becak, Numpak becak. Terus momot biting. mumak becake mau biting enteng ngono. Lho lah ya wis ben to wong tukang becak Iya, dilemokke iya. ribot. Iya terus. Terus Sing piye? paling penak Iya. saking wingking. Kuwi apa kuwi? Maksudnya apa? Kok sik kok kucengan aku ki lho. Nggo kathok. Kok iso? Kanggo kathok kae mesti saka mburi lho. Lho paling penak kok mburi apa kathoke ning mburi ngene ya ora penak. Loh, lah sampean menyok karo kesot. Kae pas setruk kok Mas. Amin. Walah, amin. Tonggoku Amin pas amin. setruk. Ben mandi dongane. Tonggoku pas setruk ini. Engko kowe dadi tak amini lho. Dadi tak amini kowe. Alah mek ngomong SMS lho, Mas. Tenan kowe kuwi anggere omonganmu karo aku rada nyelengit ditenono kowe. Lah kowe anggere ngantuk setelanmu kaya. Ora wis ora pokoke sesuk tak rabi kowe. Mah, awas karo kowe. Yo. Panas udan panas aling. Ya pas ngene iki wit apa buah dondong tiba mak dueng. Ya oke. Capek. Yo, leng. Ayo, Moh engko ra muni meneh. muni-muni, jeleng to jaluke. Jaminan lho ya. Jeleng. Ya, ya. Jelek no. Dadi mumbul jeleng. Ah. Yo, jeleng cok. Nggih. Wes. Muni ta. Wes marem ta. Ayo ora ngono kuwi. Tapi ya. Tegese ya dituthuk. Oh, dadi sing jegleng dituthuk. Kok sing jegleng? Tapi ya. Gamelane. Oh. Kok sing jegleng dicuthuk? Dadi mumbul dituthuk. Ah, lho, gamelane. Oh, nggih, gamelane. Yo. Ya. Ketak. Misowat piye? Besok aku arep melu grup liya. Kok mutungan. Lah ora melu grup liya piye wong ora bojak ning kono. Wong ora sesuk ora katut ya golek grup liya to. Yo. Kok karo nglegani gawe Natya sing sesomo. Natyan watan sarawi Sarto. sarata Sarwi iki adine Sarto. la
Kira sarta garing. Iya toh. Omongane wong edan ya kok. Mulek. Lanang. Irik-irik. Wetan Yogya iki. Tari penari Yogya ning Motor apa Mbak diseneng-seneng ke wong kenang-kenangan karo kanca-kanca krawitan iki. Ya, inu maneh. Kok ngalap ngarah pati. Mboten tegese sesuk ora melu to. Kowe saplok. Sesuk ora melu to, Mas? Ana noni iki lho, kowe ngarah patiku kowe, ora lila kowe. Tak diarani mati dhewe kok. Ya, inu maneh banyu bane. Monggo langgame kendangan Gonggo Mino Tulung Agungan, yo. Dek jaman berjuang jore kelingan
sampun sawetawis anggenipun atur panglipur. Nggih. Bilih wonten lepat kekirangan nyuwun pangapunten. Nggih, semanten ugi pun Petruk sak kanca menawi kirang keperanan anggenipun paring atur panglipur nyuwun gunging samudra pangaksami. Amin. Nggih, ayo iki bajut kelakon, yuk.